Timbalorno sidhem jroning pasuwanan Wadyagung tanpa sabawa Kapraban Sang Nalendra Tama mangun kaunengan liru sing duka cipta berbudi mandana raras rikala semana nggih imbal pengendikan dereng ngantos paripurna ingkang sinun wis dawuh marang Raden Janaka kinen nimbali Ki Lurah Semar Badrayana ya Badranaya ewadene dereng ngantos Raden Janaka lengser anglenggah ana kanyut pinangka warti yen jaman semana kang iku ujare Cangak Kecoh wardi ujare Cangak Ganteng senajan to Kecoh dereng manjing Bantala Gantena durung abang latine katungka gegering jaba kaya ngarsa tangeping uri nanging kocapa inggih mancat Panca wis nglongo inggih utusan saka Pedhukuhan Karang Kabulutan Ki Lurah Kanthong bolong pepet-pepet mangki kadimangki krama Mendak alon tata trap silanira tutaning Sri Naranata tekaping Prawandawa Tanono kang kuciwa raras rasa sumeseping driya
kaya-kaya ora kena dirasani. Wong nembi wae padha digunemake kok dadi malah sira ngarsane ingsun. Ya no. Nuwun kula tampi mawi tangan kula kalih. Pangendika dalem ngisi nuwun ngrumentat dhateng abdi dasar kula. Nampi pangestu dalem winantu ing Karajan Nirsabikala. Sembah bekti kula kunjuk wonten dalem Gusti Nata Agung. Iya ingsun tampa Petruk. Pangestu ingsun tampanana. Piye? Kula pundi mugi dados jejimat Gusti. Petruk padha basuki. Kowe padha basuki Petruk. Oh nggih. Pangestunipun Ndara kembar kados wilujeng lampah kula. Sembah bekti kula kunjuk, Den. Iya Petruk tak trima, iya Petruk tak tampa. Petruk. Padha basuki. Menika kados Gusti Nata Agung Ndarawati iya. Pangestunipun Sira Ndarawati kados wilujeng lampah kula. Dangu mboten nate pinanggih sembah bekti kula kunjuk, iya tak tampa. Petruk kowe padha slamet. Nggih. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Kowe kok ora tau sowan apa sebabe. Nganu wonten pedamelan piyambak, Den. Kok banjur nglewak karo aku. Terus pundi? Kok nglirwake karo Janaka. Mboten nggih. Ingkang wedal menika pun patosi menika pedamelan to, Den. Gandeng Ndara Sebrahi kula nggih pedamelan pun pundi nimbali kula lampahi. Petruk padha slamet. Nggih kowe Ndara Werkudara wilujeng. Wis mari urung ledan. Niki malah meh ajeng banget niki malah. Sawise lenggah kanthi prayoga mbok menawa ana wigati enggal tuli matura apa diutus karo Kakang Semar Badranaya apa merga sangka tuwing nalarmu pribadi. Sasampunipun tinarbuka ing penggalih kepareng abdi munjuk atur wonten sedaya Kanjeng Diwaji mbok menawi wonten ketelangsunipun atur kula nerak Ubasita inggih mboten krana jarak. Kula nyuwun lumuntrih samudra sami mawantu-wantu. Awit kula namung ing ngatasipun tiyang alit derajat pangkat kula ya wis ora dadi apa Petruk. Sowan kula menika estunipun wis pisan ngaturaken sungkem bekti kula tiyang sak keluarga anak bojo kula. Inggih angka kalih dipun kengken Bapak. Yen cara piyayi ngaten kula pun utus Kanjeng Rama ing gandeng namung Semar. Kula pun kengken Bapak pinanggenah ngaturaken sungkem wonten sedaya Kanjeng Diwaji. Ya wis tak tampa Petruk. Nah, menawi sampun kantampi mbok bilih wonten longgaring penggalih. Ripalenggan menika ngisi nuwun sakadang kelebet Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar dipun aturi rawuh wonten Karang Kabultan kanthi ngampil pusaka tetiga. Sepisan kelima sada, Jamus kelima sada. Inggih angka kalih kagungan dalem tumbak Karawelang. Inggih angka 3 kagungan dalem songsong tunggul naga. Awit pinangka kangge sarana Bapak anggenipun badhe bangun kayangan. Sing bakal dibangun kayangan ngendi lah? Kula mboten ngertos.